danyo sasmita jati sasmita wansiting dewa minangka sasmita ingkang para jawata hutan ingkang nyata kang dadi pratandha raja kang Sigrabala kang tumingal prang campuh samya medali ler tatit wileting kota danyangkung manguncang niti benjang sangaji mijil Latinyo ngedale wuwus kutha Surawilaga adalah iya Manarya Warta Manarya Warti Kula satriya Banjar Junut pundur sasana manyadong dawuh kados pundi kabar kawusananipun Stinggil Praja Ngastina kula pundur sasana cumadong dawuh man Kang putra pun Jaya Jatra cumadong dawuh aman Satra Tirta tinang cumadong dawuh aman Bambang Sutama cumadong dawuh paman Para Kurawa siji rungokno kaping pindho gatekno kang sarta lakonana wa sing pasewakan ya kuwi eyangmu saka Talkandha Mahatma Bisma rembukan wawan pangandikan kelawan kakangamu Ngastina Sinu Prabu Duryudana wa sing ngrembug ya kuwi ngrembug babagan tumruning wahyu mustika jati
anak angger Duryudana kepengin gayuh anyadang kang sarta anyadong tumrap Wahyu Mustika Jati kuwi nggih. Durung rampung wawan pangandikan kedadak ana sawane Brahmana anyar katon namine sinten man? Namine sinten lan pandhita saking pundi? Ngakune pendhita saka Pratapan Sendang Purwa. Peparape ya kuwi Begawan Harimurti. Harimurti pantenge mengkono Dursasana. Harimurti saguh nggayuhke tumedhaking Wahyu Mustika Jati supaya mudhun ana ing negara Ngastina diantuki kelawan Sinuhun Prabu Duryudana. Nanging sarana tumbal kuwi tumbale para Pandhawa. Lah dalah wis ndak titeni. Angger ana Brahmana utawa pendhita anyar katon janjeni kepengin tumedhaking Wahyu mesti saranane mateni Pandhawa. Ibarate arep nyapu ning sapune dhewe kuwi reget wis kowe ora usah ndadak kakehan rembukan, ya. Awit dina sak mengko rembukaning Begawan Harimurti kelawan Prabu Duryudana agawe kogel penggalihing eyangmu ing Talkanda Mahatma Bisma satemah jengkar saka Stinggil. Lan Begawan Harimurti njaluk syarat-saranane supaya Pandhawa mati ya kuwi syarat-saranane Pujangga Agung negara Ngastina dijaluk. Satemah eyangmu Begawan Durna ya gurumu ya ora narimake perkara kuwi melu jengkar saka Stinggil Keraton negara Ngastina. Mula dina iki Kurawa ndak perintah dombanan manunggal kekuatan kelawan Pratapan Sendang Purwa supaya saya kuat supaya saya bakoh kekuatane. Lho nggih ngestaken dawuh mak, lho nggih ngestaken dawuh aman. Aja nganti slindur sing dadi rasamu. Budhal dina iki aja mangu-mangu ndombani njampangi tindake Begawan Harimurti supaya kasembatan ing Setya Wahyu Mustika Jati bisa digayuh kelawan para Kurawa. Budhal kereken gendera lumaris aja nganti nguciwani. Nuwun inggih ngestaken dawuh aman swata menatap bendhe budhal dina iki nuwun inggih amit madal pasilan. La, yo, la. Ayo. Sur kamber
Wah, kaya. Ulo kaya. Andedel gayo gegono risang ramandaya pati ana yaksa gung cangkrama namane wela katak sini jejagi jroning ware mbadhok ulam tanpa tuwuk mina-mina Drajaladri welatala jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara menika kula sawang Yayi Raden Setyaki ingkang dabyang dhateng mriki lho ya Kakang. Kakang Anoman pancen kaparanyata. Aku aning kene ora mlaku nganggur tegese ora dolan nglengkara. Mapan kebeneran yen aku kepapak lawan Kakang Anoman merga Setyaki ana ing kene bakal njaluk senjata pitulungan marang Kakang Anoman. Ya jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Badhe nyuwun pitulungan menapa? Manggene Kakang Anoman ing dina iki Praja Ndwarawati lagi ilang gedhen-gedhenan. Apa Kakang Anoman ora nyumurupi apa Kakang Anoman ora krungu kabar utawa pawarta iki? Waduh babar pisan mboten Raden. Ing ripalungguhan sak mengko Ndwarawati lagi ilang gedhen-gedhenan. Lah sinten ingkang murca? Kawruhana Kakang. Dina iki Nalendra Ndwarawati Kaka Prabu Kresna murca kang tanpa pepoyan ya jagat Dewa Bathara. Banjur sapa sing tak sambati, banjur sapa sing tak jaluki colok pepadang ora ana liya kejaba mung Kakang Anoman. Nyuwun sewu nggih nyuwun sewu mboten kok kula nampik
paring pambiyantu paduka Raden niku mboten nanging kula menika jejering tiyang sepuh. Nggih. Kula nggih bibar nampi tangisipun Kang putra pun Antarja kalian satriya pringgondane Raden Gatotkaca. Awit ing ripalenggahan sakmangke ingkang murca menika mboten ngemungaken sinuwun Prabu Kresna. Lho. Lah banjur sapa Kakang Anoman? Mugi kawuning ngono. Ingkang murca mboten namung sinuning Ndrawati. Nanging ripalungguhan sakmangke putri Madukara garwanipun Paman Arjuna nuringgihipun Dewi Bratajaya utawi Dewi Sembadra nuringgih murca ingkang tanpa pepoyan jagat Dewa Bathara. Gunjing langit gelap-gelap katon lir gincanging risang maweh gandrung sabarang kadul wukir moyak mayik wah iki banjur murih prayogane kepiye mekaten Raden kula pitados sajroning batos murcanipun sinuring Ndrawati kalian murcanipun Ndarawayu Bratajaya mesti kagungan niat ingkang sae, kagungan niat ingkang becik. Kinarya katentremanipun para kawula, kinarya katentremanipun para bebrayan agung. Ya yen pancen kaya mangkono, ora usah dadak kesuwen. Ayo Kakang Anoman tak kanthi lon-lonan lumaku, ngener mlaku ngulon. Kanthi niat kang becik, kanthi niat sing apik ngupadi murcane sinuwun Ndrawati karo Ndara Putri Bratajaya. Monggo kula dherekaken Raden. Anoman malumpat sampun kaping miting Nagasari. Mulat mangandhap katingal manungsa yukur ageng ramane tole mudi sarana raja genes wicarane Rekata sang Gatotkaca tinon
mapakara kosuta teka pira kresna para teman har muji saktinira para teman har muji saktinira ngaglah ing tenging delanggung risang Gatotkaca nering ciptarsa ngambah dirgantara Yo kanggo ngendhoni swasana kang kenceng ngregengake kahanan ben gayeng. Heeh. Nggo muka dimah ana ing limbukan. Heeh. Aku nyuwun Mbak Enggar karo Mbak Pesek jumeneng bareng. Heeh. Tembange gedrukne lali janjine. Wis ya. Karepen nggo muka dimah ana ing season limbukan iki. Ngono, Mak. Heeh.
Mbak Enggar karo Mbak Sri Wahyuni utawa Sri Pesek iso. Yuk monggo berdua berdiri lagune lali janjere gedrukne Asta Brata. Suka. Yuk. La la la
Jancane Oi. kowe Ya ya. Ini dadaku. Ini dadaku. Ini dadaku. Ini dadaku. atiku sujana kowe kencan karo wanita liya jebul kae sing dak anti-antimu Wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajai rada lalen wong tansah dadi impen yen pinuju kaget lari esamea marani mari kangen muga-muga ansanan hatiku dari tenang amulate dorang aja mari kangen mulat siro Yuk. metro tajam sing tanti-anti wis tak mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajai rada lalen mong tanasa dadi impen yen pinuju gagat lati esamiha merati mari kangen muga-muga tanasa tentrem hatiku dadi tentrem amulat neto kang sekali lagi Mas Aryo mari kangen mulat siro netro tajem gajaniko
Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Nduk. Anakku sing ndak tresnani, anakku sing ndak dama-dama limbuk. Piye yo nimbali marang aku nganggo leren sakwetara yo nduk. Ngono yo Mak. Ingkang baku rumangsane si Biyung ora ana tembung kang luwih becik, tembung kang luwih luhur. Ing bengi iki kejaba mung ngunjukake puja puji syukur kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa yang widiwasa. Ngono ya Mak. Yo. Sababe wis paring pirang-pirang kenikmatan wujude kesehatan lahir kang sarta batin kang diparingake marang umate sumrambah umate marang jagat raya muka tanpa nikmating pangeran Nduk. Awake dhewe bengi iki bisa kumpul lek-lekan tirakatan bengi iki ana ing papan kene. Ngono ya Mak. Iya. Saiki sabanjure aku arep takon karo Biyung. Takon babakan apa, Ngger? Iki bengi iki nek ketok leh gayeng, ketok leh regeng. Jan-jane bengi iki kajate apa, acarane apa? Bengi iki ora ana liya. Kajate ya kuwi bersih desa, bersih desa. Bersih desa kang mapan ana ing Ngadipira. Ngadipira wilangan Nganjuk. Oh ngono ya Mak. Acarane bersih desa. Wis suwe nek ngrencanake acara iki. Oh wis jauh-jauh hari, Nduk. Wis bulan-bulan kemarin. Oh ngono ya Mak. Iya. Luar biasa. Iki sing rawuh sapa wae sing diundang. Ya kuwi sing diundang lawan Bu Lurah wis tak anggap kaya ibuku dhewe, wis ora kaya wong liya. Oh ngono. Ya kuwi bapak kami tuwa, bapak-bapak pangipap kami tuwa sarta perangkat-perangkat desa. Oh ngono. Sarta Bapak Polsek Koramil. Oh ngono. Lan sedaya panitia ingkang mboten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal rawuh ing papan kene ana ing Ngadipira. Iya. Mula awake dhewe wajibe ngunjukake panuwun terima kasih yang sangat banyak. Ngaturake panuwun gunging panuwun dumateng ibu kula wis ndak anggap kaya ibuku dhewe ya Ibu Lurah. Oh iya, Bu Lurah Ngadipira sing wis percaya kelawan awake dhewe sak kanca Astabrata Group saka Nganjuk Jalan Mas Trip kono. Iya, ya nimbali awake dhewe. Luar biasa. Wis kon gelar kelir gantung gong. Kon paring lelipur marang para warga masyarakat sagunging para bebrayan agung kang mapan ana ing Ngadipira kene. Oh ngono. Iya. Luar biasa. Pancen taun iki pancen Ibu Lurah Ngadipira. Saka keparenge beliaunya, ya awake dhewe sing kon paring lelipur. Dalang Akbar. Dalang Akbar iki aja kleru lho. Nganjuk nek loro Akbare. Wis ya. Aja kleru. Aku nek wong keliru tanggapan nek ya kujur. Ya. Akbar Dalang Akbar nganjuke nek loro-loro. Aku Akbar Syahalam saka Mas Trip Nganjuk kutha kono. Sing sitoke Akbar Balowo. Wimbat-bat pace. Aja salah. Lah iya. Ya dadi ben ditepungke karo para warga masyarakat ana ing kene.
Ya mapan kebeneran awake dhewe lagi pisan iki, pisan jiki ning kene. Heeh. Oh iya, heeh. Ning senadyan to awake dhewe lagi sepisan lawan sak kanca Astabrata sowan mapan ana ing Ngadipira nanging apresiasi kang sarta antusias para warga masyarakat kang mapan ana ing Ngadipira khususon Ibu Lurah kang sarta panitia. Heeh. Iki luar biasa, suguh gupuh lungguh wis ora nguciwani. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Iya. Suguhan banyu mili sing disugatake ana ing awake dhewe lan sak kanca-kanca. Matur nuwun. Matur nuwun, Nduk. Iya. Senadyan to lurahe iki putri, lurahe iki cewek, ning ya patut diacungi jempol. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Rasane rata-rata lurah ya ora kabeh ning piyayi kakung ning Ngadipira iki piyayi putri luar biasa. Senadyan to putri ning bisa dadi pengayoman satemah warga masyarakat kang mapan ana ing Ngadipira kene kebak ayem kang sarta tentrem. Senadyan wanita ning tatak tetek tutuk sembada sumbut piyayine, Nduk. Oh iya. Kok biyung kandha sumbut ki piye? Wayangan bengi iki dana iki saka Ibu Lurah dhewe. Oh ngono, heeh. Yen ora kleru kabar sing ndak tampa ki urunan warga ki nggur diku slametan. Oh ngono, heeh. Iya, luar biasa sumbut. Iya, heeh. Ora kok urunan warga ya ning kok ngenyang. Iya. Beda karo kene, beda sumbut tok, Nduk. Iya, heeh. Luar biasa. Hebat tenan lah awake dhewe iki ning wilangan ki wis ora kaya wong liya kok, Nduk. Ora kaya wong liya. Heeh. Ibaratne kena diibaratne no kebo mulih marang kandange dhewe. Oh ngono. Wis dienggo latar. Iya. Heeh. Njegong wis langganan, tampang wis langganan. Aku ki ning omah ki salat tahajud, muga-muga Ngadipira kenek aku. Taun ki kenek tenan, ya. Luar biasa. Mugi-mugi Bu Lurah nanggap kula. Salat wengi aku sakniki sewulan iki nak ning Tulungagung acara kampus KKN. Aku ki ning kamar ki salat tahajud terus. Ya. Ya, alhamdulillah bengi iki wis sowan. Sing dianti-anti wis dadi bukti, sing diantu-antu wis lumaku. Iya, luar biasa. Iki wis direncanakne suwi, Nduk, bengi iki, ning awake dhewe mengutamakan, ya ana ing Ngadipira kene luar biasa. Ora ana salahe, ora ana eleke, ora ana lupute yen melu ndongake ana ing acara pahargyan bengi iki. Heeh. Muga-muga sak rampunge rangkaian acara bersih desa kang sarta nepaki wulan Agustus wulan kemerdekaan Negara Kesatuan Republik Indonesia kang wis ngancik yuswa 77 taun. Muga-muga para warga masyarakat kang mapan ana ing Ngadipira kene, pinaringan ayem tentrem sehat walafiat, pinaringan kathah rejeki kang kathah melimpah tur kebak barokah tinebehna saking bencana alam. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Nyisan gawe bersih desa sisan Agustusan. Wah iya, napa kok disisanke apa ben gayeng? Pengiritan. Wis ya. Nah iya, nek dewi-dewi ndadak kakean cacah Nduk. Lah iya. Luar biasa. Iki wis ning ora apa-apa, tumbuh oleh tutup. Tumbuh oleh tutup bersih desa nyisan apa kuwi mengeti Agustusan iki wulane Agustus iki tegese bersih desane ning kene iki temane tema kegotong royongan, kebersamaan, Bhinneka Tunggal Ika Tanhana Dharma Mangruwa. Senadyan beda-beda ning tetep manunggal warga Ngadipira. Beda agama ora dadi gendra, beda penemu ora dadi padu, beda pilihan ora gontok-gontokan. Amin ya rabbal alamin. Iya, kudu nulat marang semangate para pahlawan kusuma bangsa mbiyen.
Dadi bersih desa ning kene iki dienggo introspeksi diri, anadzafatu minal iman, resik iki sebagai dari iman sing diresiki ora mung desane, ning atine para warga masyarakat uga dienggo introspeksi mawas diri, mulat sarira angrasa wani. Oh ngono. Ngeling-eling perjuangane para pahlawan kusuma bangsa kang berjuang musuh bangsa Walanda. Ibarate nganggo gaman mung pring dilincipi nanging bisa merebut kemerdekaan. Oh ngono. Heeh. Kuwi ora mergo apa-apa, ora mergo sekti, ora perkara jimat, ora perkara raja, heeh. Ning perkarane persatuan dan kesatuan. Mergo tumrape wong Nuswantara kuwi ora ana gaman sing paling ampuh kejaba mung gaman persatuan dan kesatuan. Amin ya rabbal alamin. Temane bersih desa iki dadi nasionalisme. Ibu lurahe cantik luar biasa, isih gagah senadyan wedok, gagah pideksa. Wah iya. Kuat memimpin para warga masyarakat kang mapan ning Ngadipira. Oh ngono. Heeh. Yo nggo membangkitkan rasa nasionalisme, ya. Dan kegotong royongan para warga masyarakat kang mapan ana ing Ngadipira. Heeh. Luwih dhisik ora ana eleke. Oh iya, ora ana lupute yen memprioritaskan lagu-lagu yang bertemakan yawi nasionalisme untuk mengkobar jiwa semangate para warga masyarakat kang mapan ana ing Ngadipira. Wah iya. Iya ya Mak ya. Ah. Ngono didhisike. Ya. Amin. Ayo lagu-lagu kemerdekaan dikumandangke kabeh. Heeh. Mengkobarkan semangat juang, semangat 45. Heeh. Karben masyarakat Bebrayan Agung kang ana ing Ngadipira kene tansah eling jas merah, jangan sekali melupakan sejarah. Oh ya, monggo buka saking tenor. Monggo Asta Brata. Yuk. Yuk. Ada dasar Pancasila cuma dikalane tangga itulah aku sosasi menuju tahun 1945 kalau besok baris kalau besok baris kumandang bareng maju dan merdeka tahayu merdeka bumi kelahiranku merdeka bersama merdeka. Itulah hari kemerdekaan kita, hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka, selama hayat masih dikandung badan. Kita tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia membela negara kita. Halo Bandung, ibu kota periangan. Halo Bandung, kota kenang-kenangan. Sudah lama beta tidak berjumpa dengan kau. Sekarang telah menjadi lautan api, mari bung rebut kembali.